matumong so guys. Kok arek kok celupne? Gapane anu maya. Podho praktek lho tenan ya Allah. Piye lho kuwi? Ndak panas ngono ki? Ben saben ora panas. Dilarang iso semlendung ngono. Kalau kalian podho uji coba. Uji coba masuk ke madu mongso. Minyak yang mendidih ngono. Minyak mendidih. Piye? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tenan. Ya Allah. Kalau galan sentuh kamu gawe madu mongso ndak wedi panas, Saudaraan. Mang berarti bek banyune. Amber no. Amber Pinggo sampai sesat ya. Lah ya. Cek ngene iki lek wong tas teko malah digerob yu lah wi pa. Diane kerja dolan HP wi. Ojo Pak Mi, anakku kok melonyo. Ora kaya kowe. Kurang wayahe. Jajal-jajal. Kah? Ojo. Aku lek ngene-ngene iki ra jajal ritek kah. Ojo kah. Ngene buku rong dipasar. Lah iya. Baru sesuk melendung merasa iso ngrewang ya. Lah iya, Pak War, Pak Febri kuwi sing galugal. Pas metu iki dikenekne. Ya. Ya mbok njat. Nyatane yo rapa. Lah aku ora panas wegah kelomoh ngono kuwi. Ana malah tinggi iso kuwi lho. Ya Allah. Handal. Gaya mau tembong so handal guys. Handal ni lah. Dah ya sama nempera lanang. Apa ne? Pani ne? Wah hijau. Heh, enak tenan ni handalan ni. Tapi ya. Lah botolnya cilik-cilik, botolnya sing gedhe kaya Pak Wah, yang akeh. Wis sabun iki lho. Meh tanah klomo. Pani-pani. Panili. Kira 20 kilo dadi sakmene iki berarti. Heeh. Peh, wi mungkin leh mu datak sore Pak Wah. Ngakek mon ta? Lah iya badanku ngakek kae gawe apa? Sudah malah Pak Wah tangane dengki kungkum ning kono mbok gat. Apa? Orang juga, ibu balik tu mau. Iki kaju apa iki buah wah? Mau. Senarai tahu. Isus untuk matu wang so. Rewangi. Terang woman. Rusak dah. Dah nyawa? Isus. Ngono Pak Wah nek tinggi iso ndak panas ya, Sus. Wis meh mateng mbok kene iki. Muncrat to. Hati-hati muncrat. Dene muncrat to, bek lengane ape koyo ngene iki piye to. Ini kok koyo ngene dan kabeh kok ajane. Eh, terus ge. Jagoan kabeh ge. Lah iki pedulane iki aku aja. Jadi durian iki ora wani. Rawani. Aku lek ilmu ngono ki ndak ngilmu rita ya anak. Iki mambu tangan ngomong lho. Nang titi malah wong goreng di Bali. Heeh. Oleh gedang. Wis matang, guys. Sakit langsungan. Wis matang. Ngeteng-ngeteng. Panas, Dek, aja di anu. Kapok awakku san. Wah, mbok kata lah cidok matuk.
pengentasan apa? Apa nih? Sendokmu apa? Dakel ape. Api ya rupane. Pi. Pi api. Bungkuk dhewe lho. Api. Kok foto to? Tapi dio Pak Wo. Api dio. Enak ora? Lagi iris ae. Anu kuatan ku anu mungkin terus. Anu. Apa nih? Apa sih kayak wijen? Kue cendangnya dibuat sih kayak wijen lah gitu. Biar dindal-dindal ini ya sus. Mbak. Yo, ini. Es sandal tangane kaliyan ora leder yo lek tangane awake ya Pak. Aku nyuwil hak iki tanganku saiki panas kok. Ambune bodo. Wis rebut. Kosong sus mulai sus. Kosong mulai an. Entar Pak, bekas. Wis selesai. Entas. Wis beres. Do I do it? I'll do it again.